kudu bertahan, aku ikhlas nompo kabeh kenyataan. Satu lagi, Sekar Gadot. Poin ngaco. Asik. Mas Didi Tron 501 Colotong Indonesia. Ada kru 35. Selamat malam kru 35 Kawadusan. Pak Samidi matur nuwun. Mas Bos. Wah, pasukan Kandat Kediri. Nanti tekan saiki kowe ning nanti aku ngerti kowe ning kono yo mbok karo sapa aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Ayo esek-esek Mas. Mas Bawa. Yen ngerti larane koyo ngene ora bakal biyen tak tinggalke. Aku tak sing ngalah ben hubungan ora nganti pisah. Yen seyono waktu bisa wae kasihku kamu. Ngomong aku lunga opo kudu bertahan, aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Oke, terima kasih Mbak Dia, Mbak Lugina Terima kasih, Mas Gembos. Iya, suatu tebang Charles Kunju.